dados adikku Gento ki jan sembrono tenan. Kok peja wae karo aku ki kepiti ya to adikku Gento. Adikku Gento sembrono tenan karo Mbak Yune peja. Maksude iki kepiye aku jan ora mudeng tenan. Gento. Ya Allah. Aduh. Ngantek rengges tenan anggonku mlayu-mlayu dioyak-oyak adikku. Adikku Gento tenan. Nyuwun pangapunten. Panjenengan menika sinten? Saking pundi badhe tidak pundi? Iki sing takon karo aku. Enjih. Oh. Bloko suto. Ning lan aja kaget ya iki. Boten. Iki aduh saka Trenggalek. Ya putra Kanjeng Rama Trenggalek. Iki Raden Subroto. Oh. Nyuwun pangapunten Raden. Kula mboten mangertos menawi panjenengan menika putra bupati saking Trenggalek. Nyuwun pangapunten injih. Saus priksa. Putra Trenggalek iki nalika semana. Nek iki ketemuan ana ing teng ngalas ngene lan ana dalan kene iki tak kira aku ya kudu pangeran Trenggalek. Injih. Ya mung padha-padha wong lumahku tumeka ning papan kene. Sebalike aku bakal takon kowe iki sapa to? Kula menika namung lare dusun. Kula menika namung lare saking dusun, anakipun Warok Suramenggala. Jagat Pramudita. Jagat Wasaning Bathara. Jebul jagat iki tan kena kinira. Ing atase Putra Warok. Lho. Kula lak eling kula niku tiyang dusun. Ora. Sandang pengange nggih awon. Lho, aku mung gumun kok. Kula nggih mboten ayu, kula lingsen kaliyan panjenengan, Den. Ngono. Saiki aku takon meneh. Injih. Lah kok kowe mlayu-mlayu nabrak-nabrak bengok-bengok genta-gento. Iki ana perkara apa to? Nggih lara-larahipun mekaten, Den. Rikala semanten bapak kula menika badhe ngawontenaken tasyakuran. Kula didhawuhi blanja kalian bapak kula. Kula didherekke kalih Gento adik kula nanging dugi mergi kula di mek mriki terus dirayu-rayu ajeng pekjo kula mboten ngertos pekjo niku napa. Kowe rasa mak mongko pinggiran kae jurang. Tujune lah kowe iki nabrak aku. Lah nek rono kae kowe tak jegur jurang sapa sing kelangan? Lah wong kula niku kalih adik kula nggih tunggal kandhong kok pekjo nggih kula mboten ngertos. Saumpama kowe iki tresno anu ora dadi ngopo to? Nggih mboten. Piye? Ngene. Sejatine iki ming padha. Nek kowe mlayu-mlayu doyak Gento, mung tekaku kene iki ya mergo ngoncati Kabupaten Trenggalek. Nalika semono aku iki arep dipacangake karo si Suminten. Putrane Warok Gunasta ing Siman. Nanging semono wong tuwa ora sak rembug. Dumadakan teko-teko iki calon didhawuhake. Kang mongko Subroto iku nate wanuh marang Suminten. Panipeksa aku nolak sing dawuh Kanjeng Rama, teka semono paring duka aku ditundung saka ing Trenggalek. Lah iki banjur aku bakal lumaku menyang endi? Mangkeh rumiyin.
Panjenengan wau ngendika badhe dipun pacangaken kalian Suminten. Iya. Loh, Suminten menika adik kula. Lah kok dipacangake kalian jenengan lan jenengan kok mboten kersa adik kula Suminten menika Sulistya ing warna. Lah kok mboten kersa? Ngono ya. Wong jejojoan iki mestine paling ora-orane ya kudu sak pejago. Injih. Nanging sak batik natit wae aku belum tau ketemu karo si Suminten. Lah, Suminten iki kaya ngapa? Lan sepira? Si Subrata iki gurung tau petuk. Apa teko aku kudu nanjuhake tresna? Lho. Ning ora jeneng anak. Samono aku ya ditujokake karo si Suminten. Nolak babar nganti aku gedayan-daran ditundung karo Kanjeng Rama. Ning bareng aku iki ana dalan ketemu si putrane Kakang Menggolo, ya Cempluk Wajah. Rumangsaku kok atiku runtuh. Nanging piye to iki? aku bakal ngendikake apa iya nek Cempluk Wajah ki padha sak juga marang aku sing tak karepake. Iki aku rasane sak kadang saupama ndawa-ndawa tibaning kuwi padha wae. Injih. Piye? Kula lingsem Den. Oh iya. Yo. Nek ngono pancen dadi bejane si Subrata. Wis saka Trenggalek ditundung. Bareng ketemu bocah wadon wae ngantek aku ngemis-ngemis katresnan bebasan ora ditanggapi. Saya nambahi gedebling rasane atiku. Duh, aku kudu kepiye? Kepiye? Kepiye Cempluk? Kang kadulu rerenten melati malela katonton rina wengi among dadi Iki. impen. Oh, iki tak kira geworo gek karo pek dan jentik manis kae. Kira-kira kudu. Peputone pantes tiga leki dununge wong bagus ingkang waweh wuyung. Sadabosipun kula menika lingsem dhateng panjenengan Raden. Nanging kados pundi manah kula menika sakjroning kepanggihan wonten ing mriki rasipun boten kanten-kantenan Raden. Nek sajane iki ning tibane padha to. Napa injih? Oh iya.
Oh, jeblane wing padha. Ning padha-padha wedine ngene to. Injih. Ya. Duh wong ayu. Ati pang suti ngati. Aduh, mak ces rasane adikku. Ada lelewah tindak ira ya wong ayu angayani ya bapak ya wong ayu angayani minang rata wong lanang ki nawe apa brandang yo nyedak to. Kula lingsep kaliyan Masa? panjenengan Raden. Rewangi medeng-deng malah ngadoh. Ah. Brandang mantul mantul neng dhuwur kasur. Lah nek sing mentul-mentul nang dhuwur kasur ki apa? Hah? Hah? Napa nggih? Hah? Ya Bro. Napa kula mboten mangertos Raden? Ora tanggap. Karo karepku to. Boten. Oh, tak enteni. Nek siramu ora tanggap karo iki pasemonku mau, ya pun kadang sabar kok. Ngenteni. Injih. Nah. Saiki ngene. Iki tak bacotake. Kabeh iki mau wis padha nibake katresnan antarané aku kalian siramu. Nanging wektu dina iki upama sira tak ajak kondur ing Trenggalek. Tak kira Trenggalek iki durung tentrem. Mesine Kanjeng Rama durung gelem nampa sak kondurku. Waleh-waleh apa? Injih Raden. Waleh-waleh apa? Cempluk. Kados pundi? Nek aku titip awak nang nggone desamu, nang nggone wong tuamu, apa kira-kira wong tuamu lan sedamu ya semadya. Jaman saiki. Lah priagong kok arep nunut nang gone sing wedok iki kepiye ta iki? Lah, yo saiki aku kudu kok nang endi? Pokoke nang tengah sas kaya ngene. Raden, menawi bapak kula pikanto injih mboten napa-napa nanging menawi mboten ngeparengaken injih pripun mboten pareng. Abot itu. Abot bakal nggonku nyangkan parani. Wong aku badan sak foto ora kanca ora rewang. Malah saiki nemu rewang lu angel ora jamak. Yo kepiye aku? Hah? Napa monggo sareng-sareng. Lah apa yang ngono? Entuk to? Nggih mangke menawi bapak kula ngeparengaken kula nggih sarujuk Raden. Wis ayo. Ora kesuwen ya. Sebab ngene. Mau ketemu wong dalan kok ora ana apa-apa. Aku ya selak. Wah. Upama to tak kandhake iki kira-kira ora merayogani. Wis ngono wae yen bakune setahu entuk aku saguh. Engko Injih, monggo kula
nderekaken Raden, monggo. Ganjaran. Wah, tenan kuwi. Ora ngira ning desa kene. Iki ketoprakan. Mbah Mudin nanggap ketoprak. Lakone Suminten Edian. Wah, Mudin tuwa ya sepetakilan deh. Tenan. Wah, tenan. Iki mau ngene, Di. Aku wis gayeng wong aku ki wadoh saka Siman. Kon desa Siman rene. Lah ngerti ku bintang tamune iki lurahe brongkol kari-kari putune iki masuk angin. Iki mau ngebel. Ngene, Dik. Sing penting kontene bolo-bolo iki. Wong Semarang. Ngene, Dik. Wong bejo-bejane wong iki ora kaya Warok Siman Guna Seco. Ing atase Pangeraning Trenggalek Subroto bari iki njurang temetu. Nek dicaluk saka kono. Kuwi ternyata tresno karo anak wedok ya ponakmu si Suminten. Nanging sakwise Siman ki masang blegetepe janur kuning lan sak piturute kuwi dicabarake sing dadi serike Warok Guna Seco kuwi ya kuwi ing atase Adipating Trenggalek ora berbudi kawula.
Oh, ngene. Lah kok ora dituthuk? Iki bener apa ora, Pak? Coba makane. Kudune nuthuk bola-bali ana lek Budi Semarang kuwi ya. Tuthuke menang kae. Ora dituthuk, Lek. Iki mau krungu kepiye, Pak? Ngene, Nduk. Ngene, Pak. Suminten Cahayu. Iki ngene. Yo waleh-waleh nek nasibe bapakmu kuwi Warok Siman karo Lek Surabento saka Bedali. Lha iki lekmu yo gara-gara lekmu kuwi nasibe bapakmu ki klengerno. Lah tak rewangi aku ora mangan ora turu supaya ning ajate iso lancar. Ngene tak kandhani. Wis ora usah bingung. Pancen yen to jatuh kramane kowe kuwi dudu Pangeran Susrata. Golek wong gembongan ki akeh. Apa ya aku kuat nandang? Kuwi lho kaos abang kuwi lho, kaos abang. Oh, kuwi tenan kuwi. 17 cm kuwi. Wis ngene, Nduk. Sertane kowe diwurungake, Nduk. Wis ora usah dadi ati. Diwurungake kowe, Nduk. Aku ya kuat apa? Nduk. Minten. Wis pancen iki wis dadi jodhone Raden Subrata karo Cepluk. Ya to, kamangka Kakang Sumenggala kuwi rak sedulurku tunggal. Ya to, kaya sedulurmu, kowe ya sedulur. Kon kono. Mulane kowe kudu sabar narimo. Kowe kudu sabar narimo, ten pancen ki wis dadi nasibmu. Tak golekke. Hei, pinten? Ten. Iki lekmu. Hei, iki bapakmu. Kowe aja gragas lho kowe. Hei, layu. Ten. Waduh. Surabendo. Iya, Kang. Sing dadekke perkara ki mung sedulurku tuwa, Warok Ngampal. Ditututi tak dinggone Warok Ngampal. Dadi perange ngontran jebulane iki. Takon Mbak Mudir sih. Seko Gunawari Seko. Oh, Arep mendem piye? Najan to kaya ngopo tak kukuhi. Wis kadung kebacut. Waleh-waleh menapa? Oh, pancen ngedak muting kulit atau si balung. Yo, enono, ya teko kowe. Kakang Suramenggala, Opo? aku sing teko. Ene yo.
Kuwi kok marake sing dadi ontran-ontran. Kakang Suro Menggolo. Aku teko ning kene ana perlune karo dapuramu. Rene nyedak. Karo penatuwa di dapur-dapuri. Rene, Kowe tansah wanen karo sing penatuwa. Si Gento. sampean aja ngimpi. Hah? Sampean Kakang Suro Menggolo. Yo, Ini. Ki Anget bolomu. Ki bolomu sak gembongan. Oh. Iki bolong bolomu kabeh. konten-konten ki boloku. Ijase nang jero. Ana Kakang. sak gegeran. Sampean ngerti to. Nek aku karo sampean ku gedene gedhe aku. Tapi luwih tuaku. Irenge Arepmu? yo ireng aku. Cilik kakean Subudi ngulak broto pancen awake cilik. Sampean ki pancen sembrono. Sembrono Kakang. Sembrono. Sampean karo aku ki rak tunggal guru. Kowe ngomong, bendo kowe ngomong. Iki wong bedali. Yo. Boloku arep apa kowe? Dur Ngene, Kang. Sampean ngerti. Suminten ki rak dadi pacangane Geng Pangeran Subroto. Sebo Trenggalek. Mergo anakmu mbok torok-toroke si cempluk. Ing wusana suminten Edian turut dalan. Wis kadung tresno kepethuk nang dalan ora dadi ngopo. Ning wong sampean ki lak tunggal guru karo aku. Ya. Mestine sampean kudu duweni unggah-ungguh. Wong Jawa ki duweni unggah-ungguh Kang Menggolo. Yo, Tapi kowe padha senenge nek jenengane wong tuwa cuma ngridoi. basa ngendi meridoi kuwi? Marindoi. Nah, ora apa-apa. Mbane bringas-bringis. Yo, ketoprak ki yo ngene, meridoi. Wah, sesuk alkalamune terus ning ndi kuwi? Akale budi Oh, iya. saka karepku. Oke. Ngene, Apa kuwi? kowe aja mrek ngomong, Le. Heeh. Aja kopleh penting, Le. Oleh jarwo iki wae. Aja penting, Le. Kang, Oh, iki pancen dadak Ya. anayone. Ya to. Wis ngene wae. Dina iki ngedu kolor. Sing mati Suro Menggolo apa Guna? oh. Lho, Nek pancen arep ngejak meting kulit atau si balung. Tetep Ewangi. tau judi. yo. Ewangi. Oh, iwang ngono. Yo. Ngene latihane ngene, Le. Oi. Oi, oi, Iki nek kaya ngene ora ana bumi. Saiki ayo nuwun karo pangeran. Semedi, budi, kekuatan. Untuk asalkanmu semua bapak banyak ngamal. Weh, pancen waniki. Tekaning bab. Oh. Yang pulau kowe. Lho, Beta.
Aku mati nek keri. Mati. Mati ki ra kok mlayu. Lah wis diwehi ngerti ora gathekake. Mati ki ora iso duwe meneh. Ngebaki jagat. No, nek mati ngebaki jagat. Anakku si sempluk barang ki ono ndi. Kok ora ono glibete. Oh. Golekane dicepluk. Loh, kayaknya suminten kae. Waleh-waleh menapa aja dadi kaya ngono. Ten. Kok dadi ngono kepiye, Ten? Iki putrane sing wis toto sing wis meninggal. Kok jur dadi kaya ngono di Suminten. Njur banjur kepiye? Nek pancen ngono. Yuh, sepira kadegdayane pancen iki saka pulahe bapakne sing wis seda yuh. Pancen dadi pernah tuwa tak tambanane. Muga-muga Gusti ingkang murbaing kumati iso nuruti sira Gethu.
waleh-waleh menapa Dimas Subroto anggonipun nampi kewajiban kados mekaten pancen menungso urip nang alam donya bejo cilaka sing lakoni menungso urip wong kuwi ora liya tetep tanggung jawabmu. Gelem kowe nduk? Iya. Yo, wis ora dadi apa. Ya. Ya. Yo, dari pancen ngono. Monggo panjenengane tanggung jawabmu. Ya, dereke manggolo dira bakal arep metu ana ing alun-alun. Lanjut.